Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih nggih kali kula Nausiatul Izzah saking jurusan PGSD FIP UNES NIM setunggal sekawan 0 setunggal sekawan setunggal 7038. Kula badhe nglajengaken tembang mocopat. Salajengipun nggih menika tembang mocopat pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan marci siwi sinawung resmining kita sinupa sinukarta mrekretarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Matur suwun, ampun supengge di like, komen, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.